sore hari ini kita diberikan kenikmatan berupa kesehatan, tetapnya iman dan Islam, kemudian diberikan hidayah untuk ngaji kitab Qurratul Uyun. Dulu saya sebelum menikah tidak berani baca kitab ini, tapi setelah menikah saya berani. Ini yang recommended itu ada teman-teman saya yang di Ansor itu ya, salah satunya itu Kang Samsul itu sekretaris PC MPS PC Ansor itu recommended. Yang kedua itu paman saya itu Agus Haidar, nah itu masih jomblo-jomblo itu. Ya tolong ya didengarkan nanti ya, atau kedua-duanya itu nanti dipayok-payokkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dugusti Allah salli mugi bari rahmat azim sopo Tuhan ala sayyidina yang atasi gusti kita Muhammadin nyatani Nabi Muhammad abdikan jadi kamul alai Tuhan wa rasuli kalan utusannya Tuhan an-nabi kan jadi nabi al-ummi kan rabi sama jatulis wa ala alihi lan ubat tetapi ngatasi kaum keluarga dengan jin Nabi wa sahbihi lan sahabat dengan jin Nabi wa salim lan mugi paling rahmat adil wa salim lan mugi paling keselamatan sopa Allah rasliman kelawan paling keselamatan bipadri al-zomati dhadika kelawan kira-kira sifat agung yang berbuat di kulit wakil yang dalam sabar-sabar waktu wakil dan langsung. Alhamdulillah sekabani puji ibu lillahi tetap kakuhannya Allah Allah di sana kan gawe. Ya Allah, perilaku sana tradisi sapa Allah li ibadihi maring kira-kira kawulane Allah nikah ing nikah. Wa nahahum lan nikah sapa Allah ing ibad ali sifat saking sifat zina. Nah, ini untuk membedakan pernikahan itu antara manusia dan hewan. Maka dari itu di napa dihitung itu dalam dibahas di dalam bab munakahat kalau di fikih itu. Pertama itu ubudiyah, yang kedua muamalah, yang ketiga itu baru munakahat. Ibadah dhisik, ibadah terus kerja, kerja terus rabi ngono. Kuwi maksude ngono, gelarne patu kare di sini ngono. Ngoten. Assalatu tawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina moga tetap ingatasi gusti kita Muhammadin nyatanya kan Nabi Muhammad sayyidil arabi kan dadi gusti ni wang arab wal ajamilan wang ajam alqa'ili kan ucap soko sayyidina Muhammad tanakahu tanasalu fa'ini mukadzirul bikumul umat tanakahu bodoh nikah sapa sira kabeh panasalu padha duwe anak sapa sira kabeh fa inni mongko satemene ingsun kanjeng Nabi iku mukatsirun kan ngekehake bikum kelawan sira kabeh al umama ing pira-pira umat artine ingsun iku bangga lek seandainya umatku niku akeh ya cuma akeh tok tapi yang juga berkualitas mek gaene tok semangat untuk mendidik mereka yang berkualitas malah belas. Wah, ini masalah nih ya. Wa ala alihi lan ing atase keluargane kanjeng Nabi at-thayyibin Nabi rabbul kang suci wa ashabihi lan para sahabate kanjeng Nabi al-jama'in halis kabiyani. Wa azwajihi lan piro-piro garwane kanjeng Nabi ummahatil mukminin kang dadi piro-piro ibune wong kang padha iman. Wa tabi'ina lan para tabi'in waman lan wong tabi'ahum kang anut sapa man ing ya Allah at-tabi'in ila yaumiddin tumapa maring dina kiamat wa ba'dulan ing dalem sawuse maca bismillah hamdalah ila akhirih kala makana mongko semangsane ono apa nikah nikah iku min azami asbabil i'tisami saking luwe agunge pira-pira sebab e karakso wa akbari da'in lan luwe agunge perkara kang narik ila ta'affufi marang karakso wa tahassumilan tegese menjaga minal auzari sari dura-dura dosa wal athamilan tegese dura-dura dosa
Ja'alahu mawaddati aki ing nikah sapa Allah Gusti Allah taala manan ing agung nikmat ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Allah al-mukminina pira-pira kan padha iman. Warahmatan lan ing kawelasan wa hisman lan dadi benteng minasyaitani saking setan ar-rajim kan den laknati wa ismatan lan dadi pangreksa itu tujuan daripada menikah wakana lan ono wakana lan ono apa wakana lan ono ikumin ajal lima saking luwe agung-agunge perkara ulifakan den karang apa ma fi adabihi ing dalam tata krama nikah wa sunanihi lan sunai nikah lan piro-piro sunai nikah wa mahabihi lan piro-piro perkara kang bermenake nikah apa mangdumatus syaikhi nazami syekh al-imami kang dadi imam al-alimi kang alim al-allamati kang banget ngalemi Alhamami kang akeh cita-citane Abi Muhammad nyatane Abi Muhammad Sayyidi Qasim bin Ahmad bin Musa bin Yamun At-Talyadiyyi Al-Ahmasi rahimahullah wa radhiyallahu an ahbabtu mongko demen sapa ingsun an adoa ya to nganggit sapa ingsun alaiha ing atase mangzumah bi'aunillahi taala kelawan oleh pertolongane Allah taala syarhan ing syarah. Jadi dari nazam yang telah dikarang oleh Sayyid Qasim bin Ahmad bin Musa, saya bisa mengarang syarah muhtasaron kang ringkes yahullu kang udari apa syarah al-fadhuha ing biro-biro lafadzi ya Allah mangzumah wa yubayyinu lan jelasake apa syarah ma'aniha ing biro-biro maknane mangzumah min ghairi iktarin saking tanpa ngekehake mumilin kang bersenake. Cukup syarahnya itu yang ringkas ora kakean sing dadekne bosen walakhtisorin lan ora cendhek mukhillin kang nacatake dan juga tidak terlalu ringkas yang menjadikan maknanya itu kurang jelas wa yantafi'ulan ya Allah ngalap manfaatihi kelawan syarah insyaallah sapa man wong gua kang utaiman iku qasirun cepet akale misli kang padane ingsun wong sing mendoae iso memahami kitab ini au gua utawa utawi man iku ala syakilati ing atase sak padane ingsun wa syakli lan tegese sak padane ingsun wa samai tu lan ngarani sapa ingsun ing kitab ing syarah qurrata ayun ing aran kitab qurrata ayun bi syarhi nazmin Bisyarahi Nazmi Ibn Yamun kelawan syarahi Nazm Ibn Yamun Wallaha arju ing Allah arju ngarep-ngarep sapa ingsun niki wallaha lan mung ing Allah ya Allah wa wallaha lan mung ing Allah ya Allah wallaha lan mung ing Allah arju ngarep sapa ingsun ngarep-ngarep sapa ingsun ayya ja'alahu ing yang ton dadi ake sapa Allah ing syarah minal amali saking pira-pira amal Allah tilatang koti ukang ora kaputul pegot apa amal bil mauti sebab mati wala ta'qubulan orang ngiring-ngiringi sahibaha ing wong kang andueni amal apa hasratul fauti nelongsone pot bijahin nabi kelawan derajate kanjeng Nabi Muhammad al-amini kang tenoden percaya alaihi kumuka tetap ingatasi kanjeng Nabi afdolus sholati utawi luwe utamane rahmat ta'zim wa azkas salam ilan luwe bersihye salam fi kulli waktin ing dalam saben-saben waktu wahin dan lamang lan mongso wala dawa sopa'an nazim rahimahullah bismillahirrahmanirrahim al-kalamu utawi bicara alal basmalati ingatasi basmalah iku syahirun kang masyur muntashirun tumlang kumelar jitan kelawan teman fala nutilu mongko orang dawa ake sopo ingsun bihi kelawan bismillah lianna li ghalibil fununi krono sak temene iku kedue kapra-kaprae pira-pira fan al ilmiyah ikan bangsa ilmu ta'alukan utawi ana hubungan biha kelawan bismillah di fan manapun baik itu faqih baik itu sorof baik itu nahwu semuanya membahas tentang bismillahirrahmanirrahim dan juga fan yang lainnya tauhid
Walidali kalan krono arai mangkono mangkono li anna li wali bil funun afrodaha ngiciake ing afrodaha ngiciake ing basmalah sopo anna sumenungso ditasnifi kelawat narang wal naktasir lan becik nyendek sopo insun ala zikri hadithin ing atasin utur hadis musal salin kang musasa wa hadis waridin kang tumaka apa hadis bifadliha ing dalam kautamaane ya Allah ya Rabbi ya Karim ing dalam kautamaane basmalah tabarukan krono ngalap berkah biha kelawan basmalah fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun naqala nukil sapa sahibu miftahil falahi anil futuhatil makiyati saking kitab futuhatil makiyah hadithan ing hadis musalsalan kang musalsan biqauli kullin kelawan ucapane saben suici min ruwati saking biro-biro rawine hadis musalsal billahil azim. Demi Allah kang agung, laqad haddatsani nyetine teman-teman ceritani ingsun sapa fulanun ila Anas bin Malik radhiyallahu an wa qala lan dawu sapa Anas billahil azim laqad haddatsani teman-teman ceritani ingsun sapa Abu Bakr bin Siddiq wa qala lan ucap sapa Abu Bakr bin Siddiq billahil azim laqad haddatsani nyetine teman-teman ceritani ingsun sapa Muhammadun al-Mustafa kan den dile sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi billahil azim laqad haddatsani nyetine teman-teman menceritani ingsun sobat Jibril Jibril wa qala lan dawu sobat Jibril billahil azim laqad hadatsani yatina teman-teman ceritani ingsun sobat Israfil Israfil wa qala lan ngucap sobat Israfil billahil azim laqad qala yatina teman-teman dawu sobat Allahu Gusti Allah taala ya Israfil he Israfil bi izzati kelawan kemuliaan ingsun wa judilan kelomanan ingsun wa karamilan tekesi loman ingsun man utai sapa ning wong iku qiraah maca sapa man bismillahirrahmanirrahim mutasilatan halikan ketemu bi fatihatil kitabi kelawan fatihah marrotan kelawan ambalan wahidatan kang pisan sapa wonge maca bismillahirrahmanirrahim sambung kali fatihah artine sampe waladhdallin niku ping pisan wae isyhadu naksenono sapa sira ala ani ngatasi sak temene ingsun iku qad ghafartu teman-teman ngapura sapa ingsun lahu maring dosa-dosane man wa qabaltu lan nampa sapa ingsun min saking man alhasanati ing pira-pira kebagusan wa tajawaztu lan ngapura sapa ingsun anis sayiati saking pira-pira keelean wala ahriku lan ora ngopong sapa ingsun di sana ku ing lisan iman finnari ing dalam neraka wa ujiruhu lan nyelametake ingsun ingman min azabil qabri saking siksa kuburan wa azabil nari lan siksa neraka wa azabil kiamati lan siksane dina kiamat wa yalqani lan ketemu sapa man ingsun qoblal anbiya ing dalam saturunge para nabi wal auliya lan para wali ajma'ina hale sekabehane wa qala lan dawu sapa an-nazimu kiai nazim rahimahullah alhamdulillahi ala dawami thumma salatuhu ma'as salami ala imamir rusli wal anba'i muhammadin wal ali wal abna'i wallahu ta'ala alam biswab.